Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten namung kula badhe nyuwun ing pandonganipun panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten menika. Nadhar menika sampun dikayati ingkang kula madeg wonten menika selaku adicara mboten namung menyaksikan ingkang dados nadhar menika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu ala khali mursalin amma ba'du. Pertama-tama sederengipun kupat lebar luar ingkang dados nagaripun ingkang badhe dalem kesekseni saking kawula sak rombongan mbok pilih wonten klentak-klentu kalipun ingkang kagungan dalem sak menugi kula sak rombongan selaku menyaksikan ingkang dados lebar luar menika saged lebar ingkang dados amanah-amanah menika ingkang dados nadar lan nadar menika perlambang niku was-was niku diwastani beras kuning. Beras kuning menika gamelan saking tiang, tapi lantaran menika saged lebar luar saged slamet wilujeng boten-boten alangan setunggal menapa mbok pilih sing kesebut boten sebut leluhur mriki danyang merkayaan mriki supados panjenengan nyekseni nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wahad Allah subhanahu wa ta'ala nek wala mulut wala jawlahu kumpulan al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, kami dengan menikah sampai 100% bumi dan langit. Monggo, kula aturi sepadan.